Bismillahirrahmanirrahim. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Miwaraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid. Yatajarruhu wa la yakadu yusihuhu wa ya'tihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Wa min waraihi 'adzabun ghalidh. Masalul ladzina kafaru fi rabbihim a'maluhum karamatin istaddat bihi rihu fi yaumin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu 'ala syai' dzalika huwad dhalalul ba'id. Wastaftahu lan padha njaluk tulung sapa rusul. Wastaftahu lan padha njaluk tulung sapa para rusul ai istansara tegese njaluk tulung sapa ar-rusul pira-pira rasul. Jaluk tulung billahi kelawan Allah atau ing Allah. Ala qaumihim ngadepi ning kaume para rusul. Ketika mereka didustakan jaluk tulung pangeran. Wa qabalan dadi cilaka. Eko sira tegese dadi tuna atau dadi cilaka sapa kullu jabbarin. Sapa saben-saben wong sing sombong. Mutakabbirin tegese saben-saben wong sing sombong anto atillahi saking taat ning Allah taala. Anidin tur akeh ingkari. Mu'anidin tegese akeh oleh ingkar, akeh oleh angas cara kuno. Sing ingkar lil haqqi maring kebenaran. Mu'anidin tur akeh ingkari lil haqqi maring kebenaran. Miwaro iku sangka sisi ngarepe jebar. Maksudnya masa depane wong sing sombong. Amamihi tegese sangka masa depane wong sing sombong. Jahannamu te sobat niku masa depane mlebu neraka jahanam. Yatquluha bakal manjing sapa wong sing jabar sing sombong ha ing jahannam. Wa yusqalan den sirami sapa jabar fiha ing dalam jahannam. Den sirami to den ombeni mimaen saking banyu sodidin kang nanah. Wa te maknane maun sodid iku ma perkara yasilu ingkang mengalir apa ma ingkang mili apa ma minjau di ahli nari. Saking wetenge utawa waduke penduduk neraka. Oleh mili muhtalaton hale ingkang den campuri bil qaidi lan anak wadami lan darah lan beteh. Ya tajarruhu tetep meneguk sapa jabar sing fi jahannam wong sing sombong sing mlebu neraka gelem meneguk ngombe hu ing ma'in sadid. Ya tajarruhu meneguk sapa penduduk neraka hu ing ma'an sadidan ma'in sadid wae. Yaptali uhu tegese nguntal utawa meneguk sapa wong hu ing ma'in sadid marotan ing siji tempo badha maroten sause tempo sing liya limarorotihi krana paite ikilah ma'in sadid. Walaya kadulan orang meh-meh sapa aljabar utawa penduduk neraka yusihu iku iso nguntal iso ngelek sapa penduduk neraka ing ma'in sadid. Yastajiruhu tegese iso ngelek sapa aljabar ing ma'in sadid. Likub khihi krana eleke ma'in sadid wa karo hadihi lan ora nyenengne ma'in sadid. Banget ra enake. Wayati hil mautu wayati lan teko hi ing jabar sing finar apa al mautu apa unsur-unsur kematian asbabuhu tegese pira-pira sebab kematian al muqtadiyatu kang mestine natrapi jalari lagu maring kematian ya, tapi tetep ora mati maksudnya min anwa'il adabi saking wernane pira-pira siksa oleh teko mingkul lima kanin saking saben-saben sisi. Tapi wama gua bimayit lan ora ana te penduduk neraka bimayitin niku kelawan iso mati. Wa miwaro ilang saking sause iki la siksa kabeh ibadah zalikal adabi sause mengkono-mengkono siksa. Adapun te ana siksa ulitun ingkang berat, kawiyun tekse ingkang kuat, muttasilun tur ingkang bersambung-sambung maksudnya berurut-urutan maksudnya bersambung terus ingkang ketemu terus. Masalul ladina kafaru te perumpamaane pira-pira wong kafir, sifatul ladina kafaru tegese utahe sifate pira-pira wong kang ngafiri. Ngafiri birobihim kelawan pangerane alladina kafaru. Mubtada te dawa masalul ladina kafaru dadi mubtada. Wa yudalu lan den gebadal penunggu sanging dawa masalul ladina kafaru apa dawuh a'malu. Iku utawi ngamal-ngamale kufar.
as-sholihatu ingkang apik kasilatin kodene silaturahim wa sedekatin lan kodene sedekah fi adamil intifa ing dalam ora anane ngalam manfaat biya lan amal iku karoma dinis tad karoma dene kaya dene debu utawi awu niku debu napa wae awu niku kados apa abu-abu merapi kaya dene awu istaddat ingkang meniyuk bihi ing romat apa ari apa angin oleh ditiup angin tiyau min ing dalam dina asifin kang banget bandering banget darate cara ki kuno banget napa kasus angin topan ngoten sadi dihubu biri tegese bangete tiupane angin baca alat tu mongko gawe apa rihu ing ikilah romat haba an hale rupa debu manturon ingkang beter barat layu baru kang ora iso den kuwatani apa alihi ing atase haba aman sura wal majruru te barang sing dijere khabar mutada dadi khabar mutada layak diruna mimma kasabu ala syai layak diruna ra kuwasa sapa kufar ayin kufar tegese ora kuwasa sapa kufar mimma saing perkara kasabu kang padha nglakoni sapa kufar amilu tegese padha nglakoni sapa kufar di dunia ing dalam dunya ala se ing atase apa wae ela dibuna tegese ora metu sapa kufar lagu maring amal sabar ing ganjaran mergo li adami syartihi krana ora anane syarat ngamal niku ora anane iman dari kau temengkono-kono kabeh buayu daliku abdulalu kesesatan ail halaku tegese kesesatan atau kerusakan al-baidu ingkang jero ingkang parah ingkang ado maksudnya ingkang parah alam tarono ora ngenangen sira tangjur tegese ora ngenangen sira ya mukhotob buhe mukhotob wong sing layak untuk kita istibam mutakririn te dawuh alam taro dadi istibam takrir istibam sing go netepno hukum ana wae sak temne Allah taala ing kholaqo iku gawe sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan Allah taala gawe ing bumi oleh gawe bil haqqi kelawan faktor sing nyata sing hak krana demi barang sing hak uti dawuh bil haqqi muta'alliqun ta'alluq bi khalaqa kelawan dawuh khalaqa iya sa yudhibku iya salah mengersano sapa wa ta'ala yudhib mongko bakal ngilangno sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ayu kadnase manusa kabeh wa yatilan nekano sapa wa ta'ala bi khalqin kelan bentuk makhluk jadi tin kang anyar badalakum hale dadi gendine sira kabeh wa madzalika lan ora ana mengkono-mengkono kabeh ala wa ing ati Allah ora ana iku bi aziz niku barang sing angel wa madzalika lan ora ana te mengkono-mengkono genti kuwe lan makhluk liya ala wa ing ati Allah taala iku bi aziz niku kelawan barang sing angel sadidin tegese barang sing berat kanggo Allah gampang mawon wa barajulan padha sowan sapa para makhluk para ju tegese padha metu sapa para makhluk ayil khala iku tegese para makhluk wa takbiru tenembungna bi kelawan dawuh barozi wa fi malan perkara badhe kang sawise barozi bil madi kelawan redakti fil madi litahaqquqi wuqu'i krana mesti terjadine ikilah barozi sowan ning Allah taala makhluk kabeh soben sowan lillahi maring Allah jami'an halis kabeh Pakola mongko ngucap sapa adua fa pira-pira kaum sing lemah subhanallah ayil adbau dikese pira-pira kaum sing pengikut lilladina maring wong akeh istakbaru kang padha sombong sapa ladina ayil matbuin tegese ngucap maring wong sing diikuti inna kunna lakum tabaan inna sak temne kita iku kunna sapa kita lakum maring sira kabeh iku tabaan wong sing anut utai dawuh tabaan jamu tabiin jamae lapat tabiin aku iku nganti kafir nganti sesat mergo anut kuwe fahal antum mongko ana te sira kabeh mulai iku sing iso nolak kabeh dadi una tegese ingkang nolak kabeh ana sing kita min ada bilai sangi siksane Allah min sain ing perkara wae min taimin alula ingkang pertama kitab ini krana min sing jelasno sedurunge min ada bilai wasani atau min sing kedua kitab iki krana takhid makna sebagian kalau padha ngucap sapa almatbuun sing dinut lau hadana wa lamun maringi hidayat nak ing kita sapa Allah la hadena aku yektene paring hidayat ingsun kum ing sira kabeh la jauna aku yektene aja ingsun kum ing sira kabeh ing juga maring petunjuk sawa ing padha uga alena ngatasi kita aja jina utawi yen to kaget-kaget kita zaman kita disiksa bengok-bengok am sobar nak utawa sabar kita kowe disiksa sik kejet-kejet sik sabar ku tetep wae malana min mahis. Ora ana iku duwe kita min mahisin utahe nggon mire sangka siksa, nggon menghindar sangka siksa. Utahe min zahidatun zahidamal jaen tegese nggon menghindar sangka siksa.
Waqala lan ngucap to pidato sapa setan iblis tegese iblis. Pas ning neraka setan malah pidato pas wong disiksa. Lama aku dia semangsane wis dikek keputusan apa lampu keputusan. Wa tekila lan den lebokno sapa ahli jannati penduduk swarga al jannata ing swarga wa ahli nari lan den lebokno sapa penduduk neraka anara ing neraka. Wastamau lan padha kumpul sapa ahlun nar lan ahli jannah alaihi ing atase ikilah setan iblis. Setan pidato ngeten, inna wa'adakum. Inna wa ta'ala wa ta'ala wa'ada iku janjeni sapa wa ta'ala kuming sira kabeh wa ta'ala haki kelawan janji sing bener. Bil ba'ti lan anane tangi sangka kubur wal jazai lan tiwal sing amal. Pasot dakokum mongko benerno sapa Allah, maksude mujudno sapa Allah, cara sakniki ngrealisasikno sapa Allah kuming sira kabeh. Dan janji itu ditepati Allah. Wa wa'atu lan yo janji ingsun kuming sira kabeh. Aku dadi setan yo janjeni kuwe anau sak temne ba'at. Ora ana ba'at, ora ana hisab iku wiru kainen ora bakal ana. Fa akhlaqtukum mongko nyulayani ingsun kum ing sira kabeh. Tapi wa makana lan ora ana iku li kedue ingsun alaikum ngatasi sira kabeh min sultanen utahi siji kekuatan memaksa, utahi min zaidatun zaidah. Kuaten tegese kekuatan wa kudraten lan kemampuan. Agar hukum kang iso meksa ingsun kum ing sira kabeh utawa ubhirukum kang iso meksa ingsun kum ing sira kabeh ala mutabate ngatasi anut ning ingsun. Aku itu janji tapi tidak punya kekuatan memaksa. Artinya aku yang anut yo karepem dhewe. Illa anta utukum kecuali ento aja-aja ingsun kum ing sira kabeh. Lakin ta'udut tapi aja-aja ingsun kum ing sira kabeh pastajab mongko nyembadani sira kabeh li maring ingsun. Fala talumu mongko aja maidu sira kabeh ni ing ingsun walu mulan maidu sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ala ijabati ing atase nuruti ning ingsun. Mana ora ana ingsun bimusrihikum kelawan wong sing nulungi sira kabeh, bimuhitikum kelawan wong sing iso nulungi sira kabeh. Aku yo ora iso nulungi kowe sause kowe ning neraka. Wa ma antum lan ora ana sira kabeh bimusrihiya kelawan iso nulungi ning ingsun. Bifasliya iban fathaya bimusrihiya wa kasriha lan kasriya bimusrihi wonten mawon. Ini satemene ingsun kafar iku ngafiri sapa ingsun bima lan perkara. Asyrok tumu nekang nglakoni sirik sira kabeh, nglakoni persekutuan sira kabeh ning ingsun. Bi isyrakikum tegese kelawan oleh nglakoni sira kabeh iya ingsun ma'awi sertane Allah. Mingkob sanging sedurunge akhirat. Di dunya tegese ing dalem dunya. Kala dawuh sapa wa ta'ala innal zalimin satemene pira-pira zalim ail kafirin tegese pira-pira kafir. Iku lagu tetep kedue kafirin aja pun disiksa alimun kang larang. Muklimun tegese ingkang larang. Wa khilalan den lebono sapa alladzina amanu wong sing iman wa amilus sholihat lan nglakoni barang-barang sing apik. Jannateni pira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku mintah dia sangi sore jannah lan daru pira-pira sungai. Khalidina halil langgeng kabeh halun muqaddaratun te dawuh khalidina hal sing den kira-kira ana piye dalam jannah. Bi izni rabbihim kelawan tu idine pangerane alladzina amanu. Tahiyyatuhum fiha salam. Tahiyatun te saling penghormatan ahli jannah dia ing dalam jannah. Penghormatan menawi ingkang teka saking Allah taala wa minal malaikati lan saking para malaikat wa fi malan ing dalam perkara benalung kang antarane ahli jannah. Ahli jannah mesti antara ahli jannah salamun utawi ulo salam. Penghormatan mereka dengan kata-kata salam seperti assalamualaikum. Berdoa masalah. Nah masalah siksane penduduk neraka pun jelas wis wae ngombene ku nanah. Terus kok gambar-gambar. Gambar-gambar sing tengene komen-komen wak terus lho. Sing tukang dino dikuwetok. Nak tukang riba wis digunting napa? Ilate. Nak tukang mangan riba wis dijubles napa? Wetenge. Pokoknya seputar neraka itu biasa seru-seru sing serem-serem ngoten. Ini mboten perlu kula terangkan ya. Yang menjadi ijtihad saya ya, dan sampean harus ngikuti ini ya, masalah zaman akhir. Efek dari niki nggih kula nerangno kula ayat niki lho. Sebutin niki babaru lillahi jami'an faqala du'afa'u lilladzina istakbaru inna kunna lakum tabaan fal antum mukminuna anna min azabillahi insya. Wae walhasil ngaten nggih. Nanti ketika teng ora-ora mahsyar niku pengikut-pengikut kekafiran niku memprotes pemimpinnya bahwa kita ini kafir karena anut engkau. Kowe sanggup gak nebus siksane Allah? Terus dari sing dinut, yo ora aku ya anut, aku yo kafir-kafirku dhewe.
Kowe ra tak peksa anut-anut napa? Dewe, padha-padha siksa wis meneng. Dari setan iki ngono. Aku yang mau janji tok ora kekuatan maksa kowe kafir dhewe saiki wis meneng. Aku ora iso nyelametno kowe ora iso nyelametno napa? Lah ini yang perlu dapat istihati kula dengan dan kula nganti ketemu pangeran ngantos mati gitu. Berkeyakinan demikian. Sebetulnya masalah kebenaran itu menjadi hijab. Ada masalah hijab itu karena manusia itu sering menciptakan kasta sosial. Kenapa kasta sosial? Misalnya orang yang melarat, yang gembel, yang nggak terpelajar dianggap pengikut. Tapi yang sedang jabat, yang kaya, yang sedang dianggap intelek atau sedang dianggap pinter, dianggap yang diikuti. Sehingga dengan kasta pengkastaan ini, seseorang yang misalnya pejabat atau dikenal orang pinter atau sedang kuasa, itu dianggap pinter. Nah, ketika dianggap pinter dan dia misalnya dua perilaku sirik atau di perilaku yang menyimpang, itu ya diikuti saja. Dianggap satu kebenaran. Karena orang-orang yang dianggap bodoh ini kayak tidak layak ikut mikir, tidak layak punya pilihan dan sebagainya. Sehingga semua nabi itu pertama kali menggulirkan kebenaran itu yang dihilangkan itu kasta. Yang dihilangkan itu kasta atau marga. Ini guru mau tenang. Sampai kalau cerita ini bahayanya kalau kita tidak pakai kul falillahil hujjatul baligh, bahwa iman kita ini karena ikut-ikutan. Makanya Ibnu Khaldun ada makalah paling terkenal disebut An-nasu ala dini mulukihim. Manusia itu terserah cara pandang pemimpin-pemimpinnya. Wong NU yakin tenan nek didak-dak ning kuburan niku ya ibadah. Tambah sering ning kuburan yo dianggap tambah takor ilang. Wong Wahabi yakin tenan niku sirik khurafat, tambah sering ning kuburan, tambah ning kubur neraka, paham. Ngono ora sambung. Sing sitok itu duane, sitok duwe napa? Iya terserah, kita tidak tahu alasan masing-masing itu apa. Saling tuduh itu alasannya apa juga kita tidak tahu, asal usulnya kayak apa juga tidak tahu. Kuburan patok ditungguin sing nunggu dhewe ora roh. Pokoke melok-melok ngono dikisi kiai ini ngono. Wong Wahabi menfonis itu khurafat kita ya ora roh, kemudian dhisik bae cara pandang ya demi. Ini disebut an-nasu ala dini mulki. Bahwa manusia itu mesti mengikuti agama atau tradisi nenek moyang mereka leluhur. Tapi saya berkali-kali ngomong, saya itu bukan bela NU, ya ada bela Muhammadiyah, ada bela siapa-siapa. Tapi bisa dipastikan, siapapun yang sedang wiridan di kuburan dengan melafazkan la ilaha illallah itu pasti tidak kafir. Itu kita secara ulama, kita secara mentalnya ulama tetap berkeyakinan dan seyakin-yakinnya. Minimal itu tidak kafir dulu kan. Jadi kalau divonis syirik tetap ngawur. Ulama babi paling alim itu ditentang. Karena logikanya sederhana, kita harus pakai logika yang patut. Wong sing kafir tengek kafir bir. Iku wae jadi Islam krana nglafadzno la ilaha illallah. Masa orang menjadi kafir justru karena melafadzkan la ilaha illallah. Nah ini pentingnya hujah ilmiah. Kita tidak peduli yang ngomong itu apa orang yang di sentral Islam rupa-rupanya di Mekah Medina. Kita tidak perlu kena teror secara psikologis, tapi ini kan pendapat ulama di Mekah Medina kota suci. Tidak perlu kena. Ya pokoknya la ilaha illallah itu satu kalimat yang diucap wong kafir jadi mau tak diucap wong mukmin malah jadi kafir. Hanya salah posisi ini kuburan. Bagus salah posisi. Itu kita pasti. Soal ganti sunate ziarah, lah itu monggo nak tetap khilaf. Nanti panitia ziarah tetap muni sunat. Tapi kita sepakat, ziarah sunat lah nak panitiane golek laba tetap ora sido sunat, paham? Jadi kita juga harus sepakat. Ibadah bela nak mati pera ikhlas tetap elek. Itu kita harus sepakat, itu binasil Quran. Wah, anggere saruna be ati samaran kolila tetap rapati bener. Tapi wong ora ziarah ora eling mati. Wong Islam goblok milih mati kok beda ana apa? Ya, bapake mati guru marato dijaro nek wali songo terko. Perkara ana jalan-jalan. Padahal sing nate kawan sunat dia ana nomor 1 wong tuane dhewe. Wong tuane napa? Di kasus kula misalnya ziarah teng Kali Jogo teng bapak kula, cara pangeran ya abdul teng bapak kula. Jadi misalnya kula teng Kali Jogo ping 8 kok ning bapak kula ping 4 tetep dihisab bener. Tetep penting bapak kula.
Orang-orang nih Quran wabil wali songo di sana, sing ono wabil wali ini napa? Saya ini termasuk kiai panutan. Kalau di kampung saya sering ada ziarah. Niku panitia ngerani kula entek ngamen nanti jadi ramandi kula ngomong pokoknya saya tetap ziarah wali songo, tapi frekuensinya jangan mengalahkan ziarah ke bapak saya. Ya sudah, semua hadis juga gitu. Rasul Sirli wali-wali saja orang rumah kamar orang ini sobiro. Dengan orang tuanya dia nangis, mimpin jarang sama nangis. Mereka orang Sirli, kan iya kan? Pulau bukan surga, tapi masih sebagian fakta. Anak surga nak ada meleset. Menurut tenang, orang kafe tadi mayoritas. Kita harus punya kepastian hukum bahwa hukumnya ziarah. Ini rumah tenang. Kita harus punya kepastian hukumnya ziarah pasti tidak menjadi musyrik. Karena melafalkan kalimat yang orang kafir saja kalau melafalkan kalimat itu menjadi musyrik. Masa wong mukmin melafalkan itu justru menjadi kafir. Jika dengan demikian kita tidak perlu takut misalnya diintimidasi. Ya kalau nanti cerita tentang saya itu punya santri yang ngimami masjid di Bogor. Itu punya teman juga yang mazhabnya beda. Nanti kita nakut banget. Untuk masuk neraka itu tidak perlu zina dan maling, cukup tahlilan. Karena tahlilan itu beda, wakulah kita tentulah, wakulah dolalatin apa? Beda. Gak terima kita. Waktu tukaran dipisah polisi perkara ini. Dua kotek ini cara pandang beda. Ini tanggal 10. Kalau mana ini tahu ragu. Ini tidak perlu. Aku bisa satu tukaran, saya pamit barang. Untuk tukaran ini lagi pamit. Ya sudah. Saya itu punya banyak dokumen buku referensi ya, perdebatannya mulai Wahabi yang dulu sampai sekarang, termasuk yang sekarang Abdullah bin Bas dengan Said Muhammad. Dan sekarang sudah lebih modern. Sebetulnya ulama-ulama Wahabi yang alim-alim itu juga tidak sampai mengatakan syirik. Karena ya secara hujjah ada kepastian hukum bahwa la ilaha illallah itu kalimat yang orang kafir saja menjadi musyrik. Kemudian tensinya turun menjadi bid'ah khurafat. Orang orang di masjid orang di kuburan. Lalu kalau nggak ditanya dia bingung belajar tidak ziarah itu. Misalnya yang Sunan Gunung ke masjid Demak kita lebih banyak wiridan di masjid. Misalnya di masjid tak jam, di kuburannya 10 menit. Mereka wiridan di masjid itu di Ijma'il ulama. Dalilnya Quran hadis jelas. Nah di kuburan tak golek-golek. Jadi kalau takut di masjid. Nah itikaf di masjid itu dalilnya Quran hadis Ijma'. Nah di kuburan tapi iya, jadi aku yang nuruti, tak turuti 10 menit. Saya tetap punya prinsip sebagai ulama. Jangan sampai wiridan saya di kuburan lebih lama dibanding di masjid. Saya ini ulama, jadi sampean cocok ya kena, orang yang kena. Tapi yang jelas nadanya tetap betul saya. Ya sudah begitu saja kita akan secara keulamaan punya al-hujjatul baligh kok kayak begitu. Nah, bahwa kemudian ada hukum-hukum adat. Wong wiridan di masjid ijazah mewah mendelok lampu kristal mbak ngomai ape. Nah jane kuburan kok patok mikir. Nah akhire ana kiai wong nang ngono dipatokno wae makbul. Kok ning masjid malah jelalatan kepen gawe omah apik niru masjid. Tapi nek patok kan eling mati. Lah itu sudah urusan ijtihad. Jadi ulama itu serem-seremno supaya eling nopo? Tambah dalu tambah eling nopo? Mati. Akhire mlebu makom pas Samsul Asri. Itu sudah masalah ijtihad. Dan masalah ijtihad ini pula yang menjadikan polemiknya tambah runcing. Saya itu punya buku karangannya Syekh Wahabi asli. Ini masuk akal alasannya. Bahwa Rasulullah itu harus dihormati khayyan wa maita. Zaman hidup harus dihormati, zaman meninggal juga harus dihormati. Kalau beliau zaman sugeng itu kalau tidur nggak boleh diganggu, dirameni. Juga setelah meninggal juga jangan dirameni. Jika nak ziarah dalu-dalu, dia akan merameni sinten Rasul. Dan itu diyakini betul oleh Syekh Wahabi. Dia dalilnya tenang saja, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Bahwa kamu tidak boleh memekakkan suara banter-banteran di dekat Nabi. Karena Nabi juga harus dihormati setelah meninggal pun tidak boleh. Jadi cara berada orang Wahabi, ana wong tawasul mbek Rasulullah ning raudhah teman-teman. Nabi diramein, cara macam itu. Tapi nek wong anu delok cek mahabbah ya wong iku nek Nabi nganti bengok. Ya sudah ini namanya, ini masih cerita. Ya ad-dinu ala dini mulu annatu ala dini mulu. Sing wong NU delok bengok-bengok udah kepisah bronto. Sing wong Wahabi nganggep iku bengak.
Bengak-bengok gak sopan ning arep kaji Nabi napa? Bengak. Ajare eno, wah maha baik cus tenan. Mati berontok nanti napa? Ya sudah begitu ya bolak-balik anna ala dini napa? Nah lalu kita yang ulama yang tidak punya kepentingan bela Wahabi juga tidak punya kepentingan ngenyek Wahabi kalau gambar ya Wahabi gitu. Ya biasa mawon biasa mawon artinya ya. Kita hormati kabeh wong Islam. Wah enggak amat siap tentang itu. Kita sebagai ulama hanya punya sudut pandang begini. Kalau yang dibaca itu lafaz-lafaz sing mujma' alaih pula misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Itu pasti tidak ada masalah. Karena lafaz-lafaz ini tidak ada penuhanan. Bahkan Rasulullah diambak masih kita doakan. Ini rumah tenangnya. Rasulullah diambak masih kita doakan. Ya Allah berilah rahmat dan takzimmu dan segala karuniamu untuk Nabi Muhammad. Sehingga kalau kue ngawur kaya apa nak lafaznya sholawat pasti tidak ada masalah. Nah, bolak-balik masalah subjektivitas. Kemudian ulama ada yang mendesain beberapa kalimat yang saking takzimnya ke Rasulullah kesannya menuhankan. Akhirnya terus jadi polemik kayak misalnya bicara wa abi sunali abdillah wa kunu awanan alillah atanatur fadlah supaya aktor kayak begitu kan dramatis. Para wali aktor, wali abdal datanglah ke sini menolong saya untuk dekat kepada Allah. Sa'alnakum. Saya ini minta tolong kalian betul supaya hajat-hajat saya dikabul. Nah, sebetulnya ini kan wiridanya ulama. Nah, terus perkara kan yang menentang berbau-bau itu kan keras mengkritik secara apa? Nah, ini kalau dijono, dia bolak-balik anda jualan dini apa? Kalau yang dari awal cara pandang ini ya kayak tidak ada. Bon ini bolak-balik yang ijtihad dulu. Sebab itu dibutuhkan kepastian ijtihad. Kalau bolak-balik dari musyawarah para kiai. Selama ini kita yang NU atau Muhammadiyah kan berpegangan misalnya alaikum bil jamaah wa man sadda bil. Kamu harus ikut mayoritas. Siapa yang tidak ikut mayoritas maka masuk neraka. Tentu mayoritas dalam konteks Indonesia itu NU atau Muhammadiyah. Dan selama ini memang prakteknya begitu. Tapi kalau maknanya demikian punya kelemahan. Kelemahannya begini. Kalau kita ngikuti NU Muhammadiyah itu merasa benar kalau mayoritas, apa nanti kalau kita di Iran juga ikut Syiah? Sehingga kalau kita di Iran itu kok NU, berarti kue saja benar. Mereka mayoritas Syiah, kok kue NU? Paham? Apa kalau kita jadi warga Arab Saudi terus harus Wahabi? Karena mayoritas Wahabi kok kita dewean? Paham jadi. Sehingga kita ngukurnya terus kayak apa? Maksudnya alaikum bil jamaah. Kamu ikut saja mayoritas. Mayoritas di Indonesia ada Muhammadiyah. Kalau di Irak, siap. Karena misalnya juga ribut. Mayoritasnya porno. Paham ya? Lalu aku yang mako, mayoritas orang judi. Nah, ngomong. Ya sudah. Makanya selalu dibutuhkan ulama untuk memastikan makna hadis. Makna hadis itu maksudnya kayak apa? Kalau kita butuh pokoknya ikut mayoritas, ikut umumnya orang. Umumnya orang setiap negara organisasi mayoritasnya beda-beda. Mungkin kalau di Mesir Ikhwanul Muslimin, di Arab Wahabi, Indonesia Muhammad, iya nanti di Iran apa sih? Dan ini pulau kelas. Sebab itu jangan sampai terjadi yang ikut anut gerudyuk tanpa tahu nopo alam. Itu nanti bahaya dalam kesejatian Islam. Yang itu nanti akan bahaya dalam mencari dari diri kebenaran. Jika kita ora perlu polemik sing kok diceritakan Al-Qur'an, pengikut untuk sing diikuti gara-gara aku anut kowe, aku paham gitu, terus ini jadi peringatan kaki jenengan itu terus kepastian hukum itu harus ada dulu. Misalnya tidak mungkin kalimat tauhid la ilaha illallah yang kita pakai tahlil, yang kita pakai ziarah kubur itu menjadikan kita kafir itu dulu. Karena kalimat ini pula sing wong kafir dadi mau. Sampeyan kudu yakin yakinnya. Jadi kowe ora perlu kena teror, nah itu kategorine waktu labitaten dolalah, waktu ladolalaten. Kan nggak mungkin satu kalimat thayyibah berstatus dolar. Ya paling salah tempat umum iya, itu salah apa? Nah, tapi salah tempat kan ringan toh.
Masuk salah tempat kok hukumnya nganti nopo? Kafir. Jadi kalau nyuwun nggih pokoke sing awas kula kulinakno satu hukum itu di kepastian. Kemudian polemik antar ulama itu kita anggap masalah ijtihadiyah. Nggih masalah apa? Ijtihadiyah. Dan masalah ijtihadiyah itu yang benar untuk ganjaran hukum, sing salah untuk ganjaran apa? Kita. Wong ulama riyen sampean tak critani. Dulu itu kados Imam Sibaweh itu Syafi'ul Madzhab Syi'ul I'tiqad. Kayak Zamakhsyari itu ulama top. Dia itu mazhab fikihnya Syafi'i, tapi akidahnya Mu'tazilah. Jadi ulama dulu itu biasa gaduh-gaduh. Orangnya Syafi'i, akidahnya Mu'tazilah. Kalau sekarang nggak kebayang. Kalau ulama dulu biasa saja, karena polemik ilmiah dia dianggap polemik apa? Ilmiah, ijtihad. Nah, sama tak cerita nih, masalah ijtihadnya lucu. Jadi misalnya kasusnya ini yang mungkin yang nanti haji paham. Hasil di antara satu kesalahan yang haji itu anak ngeten deh. Fatia musalah kati ayamin fil haji wa syafatin tidak rojatuh. Baik di antara bayar kafarah itu ada yang aturannya yang 7 hari puasa di musim haji wa syafatin tidak rojatuh. Yang 7 nunggu tidak rojatuh kalau kamu pulang. Pokoknya bahasanya Quran tidak rojatuh. Nalikane kue mulai. Kalau menurut mazhab Syafi'i, yang mulai itu artinya kalau sudah di rumah, di tengah-tengah keluar. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah ya enggak. Ketika balik kanan contoh Mekah, itu jaga mulai. Meskipun belum sampai di tengah-tengah nomor. Ya itu kan masalah ijtihadiyah. Misalnya kalau dolan teng Rugen, angger kula mulai, Gus Pak niki wis mulai. Wis kundur, wis mulai. Tapi dari bojoku orang omah Gus Pak ngemudi. Dereng langsung. Tentu nak dari wong haji wong Mekah asal wong balik kanan ya. Para hujat sudah pulang ke Temangkan gue jeblok kan berbalik kanan tetap jenenge wis mulai. Tapi dari keluarga nih asal orang di rumah urung mulai. Mana dari Imam Syafi'i, yo raposone kudu nak wis tengah-tengah keluarga. Dari aku lagi Pak ya rapo asal balik kanan. Karena cara manani ida roja tuh nalikane kowe nopo. Terus contoh lagi ya, nak mazhab Syafi'i kena 3 kali ya, ben sampean ngertos sing fikih-fikih. Ben kuwi nang mutan, kok sing ngaji niki kudu niat senam mutan. Ben roh masalah sing prinsip. Suatu ketika ada seorang Arabi matur ya Rasulullah akhlakku. Saya ini orang yang rusak ya Rasulullah. Berdasar Arab niku dipersen. Kenapa kamu rusak? Waktu imro'ati bina hari Ramadan. Awan-awan Kanjeng Nabi kula ngeloni bojo kula. Dari Kanjeng Nabi. Kowe kuat percikan juga, ya buatan. Foto 6 bulan, foto sedina, mawon bojo kula. Aku kok malah foto apa? Kan foto apa? 6 bulan. Ya wis nang ngono surga kok ngekeki mangan swidak miskin. Sak desa kula paling mlarat kula kan tidak belajar. Pusing to Kanjeng Nabi ngaji umat kere tukang telok no. Kere tukang telok. Mulai dhisik, mana wong mlarat tuh anak akeh-akeh, mesti hiburane namung napa? Teng Arab ge sami. Lah nang juga mlaku-mlaku wisata. Wong mlarat kok. Lah kok rugen anak akeh wong mlarat. Wong mlarat itu mati urip hiburane napa? Allah, nang juga ora psikologi wong mlarat. Terus mlarat anak akeh. Kuwi justru mlarat tuh anake napa? Akeh. Ya wisata ya keluar tuku tiket, mending ndis tengok-tengok napa? Ning omah. Akhirnya berkanti Nabi di Barokah beberapa wadah. Ya ini sudah kalau tangga-tangga sing melarat. Ya Rasulullah kalau kagak di paling melarat itu pulang. Akhirnya kanji Nabi, ya supaya gue. Jadi untuk ngeloni bojo, untuk kapar dibayar nanti ngawak ide. Ya sudah itu hadis sahih. Kemudian kalau Imam Syafi'i, al-uqubah la tuqadu. Sing jenenge sanksi niku ora kena dikias-kiasno. Jadi sing wajib bayar kafarah merdekano budak poso 2 bulan itu khusus nak kasus sing ngeloni bojo. Khusus kasus sing ngeloni napa? Bojo, jima bojo. Tapi nak mangan ora apa-apa. Nah dari Ahmad bin Hanbal boten. Hadis itu menunjukkan siapa saja yang membatalkan puasa secara sengaja tanpa uzur, hukumannya juga kayak itu. Misalnya kayak ana uzur ana apa-apa mangan. Ora lara apa ngombe. Iku hukumannya juga poso 2 bulan. Karena dianggap melecehkan Ramadan. Ora ana uzur kok batal apa? Nah, dari Imam Syafi'i ora.
Yo ora yo kudu jima mergo ukubar kena dikiasno. Akhirnya penggemar yang Hambal bantah. Nak ngoten gampang supaya kabarnya berat, apa jima ngombe sih. Jadi batale krana ngombe. Bar ngombe lagi kelon, paham ya? Lho kok ini dia. Batalnya berarti kan gak krana kelon toh? Ngombe sih. Bar ngombe lagi napa? Kelon. Bebas deh karena enggak batal nang puasa ora nganggo ji. Penggemar sepi ora tak kecewa. Iku tunggale kula nate cerita. Iku tunggal tak antri dikandani ngene, cung nabek bojo jogeman nangani. Nangani ku nabok. Barang ndekne bareng bojone mangkron di swardo. Swardo iki alasane gerak. Sing dilarang gak nangani, nyadui ya ora. Repot. Ya sudah, tegur ini utang nangani boten ya yakin boten. Kulo satu. Artinya ndak pakai tangan ya pakai kaki. Sama. Coba umpama sampean jadi pangeran. Umpama sampe dadi pangeran ana wong ora ujur ra apa mangan sate, mangkel ora bisa. Kan tetep mangkel wong tanpa ujur kok batal apa? Nah, cara berpikir Ahmad bin Hambal kayak itu kan, paham ya? Cara berpikir Ahmad bin Hambal kayak itu. Jadi ora kudu kelon, pokoke batal sing tanpa ujur, hukume ya ngene. Cara Imam Syafi'i kok ning dinggon sing berbau seks dan hukumane berat. Lah iku ora berbau apa? Tapi ya kan akhirnya kena diakali. Ben keluar contoh hukuman berat, dan apa yang ngelani bujum ngobisnya. Sehingga ya kafaroy biasa saja nyaur sedino. Paham ya? Bariku lagi aman. Trik-trik menghindari hukuman berat. Ini gua atau dong misalnya wong sapi medit. Gue wedhus 40. Wayahe zakat kurang setahun, kurang sedino didol sitok. Orang itu setahun tuh mulai mereka kalong apa? Kalong itu. Jadi sebetulnya hukum fikih itu nak diakali. Mana ketentuan fikih itu nemen gampang akalan. Mana zirian zaman TikTok kuno bahasa Masari itu sering gojlokan beberapa satuan BKI aja. Bahasa Masari itu fanatik kalian ilmu hadis. Sehingga orang dianggap mirip Nasrani. Sehingga dia anti kentong naik kata apa? Tapi ada Jawa niku nak musola wajib itu kudu napa kentong. Di Basim sing ketua Akbar itu gak dinut dalam fatwa itu. Mergo wis ning kan suatu saat Basim dolan ning santri ini musola nang kentong. Basim susah waduh ape dhuwur ora Basim. Penduduk kentong rawani ora nutuk jam air nak maju metu. Kudu nduk napa? Gak kurang paham. Cung, kentongnya kemulisik begoni ni. Kemuli besak ni. Ada di duduk satu mau duduk kentong bosan, bah duduk sak. Kalau kentongnya masih kemuli sak. Jadi banyak. Jadi dulu istilah dulu tu banyak yang diakal-akali gitu apa? Ya memang kalau hukum fikih bisa diakali. Lah namun masalah istiadah ora perlu fanatik itu tadi karena masalah istiadah itu nak bener untuk ganjaran dulu, nak salah untuk ganjaran apa? Si, ya sudah. Paham gitu terus. Niki kalau nyebut aja, tapi jangan pakai ini ulama kelas nasional, kelas pusat sehingga ulama sing ranting kudu tak repot, manggo kasta-kasta, ngoten purun. Saat ini gini besok, sing pusat fatwa. Terus nak sing ranting nentang itu sawangane salah. Padahal sing ranting mutolak terus, sing pusat wis ra tau sinau. Sing ranting cek bersih, sing pusat kadang wis mafia. Ini ora sama tenan-tenan, Bro. Anggere kowe di pendapat kok yakin sesuatu pangeran di pendapat itu ya terus mawon. Dan sampean dhewe gak yakin. Mana kula yakin tenan. Soal pangeran Islam dengan pendapat kula sing umum wae, misale pangeran kita, wong wajib takor ning Allah, kok sing umum apa sih bener itu. Nah, sing liya-liyane iku masalah ijtihad. Iki kula tak cerita malih. Ben sampean ngertos betapa repotnya ijtihad. Mengkawini wanita ahli kita. Ahli kita itu jenenge Yahudiyah atau Nasrani. Itu dihukumi boleh. Jadi nak wong lanang Islam ngawini Kristen Yahudiyah utawa Nasrani ya polison kan. Ya napa? Asal polison, pokoknya wonten persyaratan tertentu yang murni.
Sehingga dulu ketika rame-rame Jamal Mirdad dengan Lydia Gando ya banyak saja ulama mengatakan tidak apa-apa. Mereka dianggap sing lanang Islam, sing wedok nopo Kristen, dianggap kitabiah. Tapi orang ulama sing ora setuju. Ora setuju ini rumput, pokoknya itu ora setuju macam-macam sebagainya. Tapi yang perlu Anda catat, dan saya sependapat dengan Ibnu Umar. Nah Ibnu Umar cara berpikir begini. Memang ada nas Quran bahwa kitabiah, yaitu Nasroniyah ini oleh kita. Tapi Ibnu Umar itu boten purun ngawini wong wedok Nasroniyah. Yo nganggo dalil ayat wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Aja geman kowe nikahi wong wedok sing musyrikat. Ditentang oleh mayoritas sahabat. Ning Quran iku ora ana kata musyrikah kecuali sing dimaksud ku musyrik Mekah. Mergo wong Yahudiyah Nasraniyah jenenge ora musyrikah, tapi ahli kita. Nggih to, Quran itu pancen konsisten. Angger kuliah ahli kitab maknane Yahudi Nasraniyah. Tapi nak kuliah ya ladina kafar atau alladzina asyraku maksudnya musyrik Mekah. Tapi apa jawaban Ibnu Umar ketika ditentang mayoritas sahabat? Dia jawabnya enak. Fawwah maro'aitu asyraka mimman qala anna Isa waladullah wa anna Allah salisu salasa. Bagaimana mungkin Nasraniyah berstatusno ahli kita? Mosok wong sing darani pangeran telu trinitas kok ora mbok arani muslim. Ternyata sebagian sahabat yang sontak. Loh, ternyata masuk akal juga pendapatnya apa? Ibnu Umar. Mosok wong darani pangeran telu kok ora mbok arani musyrikan. Berubah. Peta sahabat akhirnya sing dhisik saka mayoritas musuh minoritas, saiki 50-50. Lha iku betapa istihad itu. Waduh salam ngancani rutin, waduh marate no enak istihad. Kalau berbagai masjid rada nyumbang, tapi gawe pengajian rada nyumbang. Akhirnya ngancani wong sugih, ya padha istihad. Malah enak to, arene tidak ngancani wong sugih oleh wong kere ya kok. Ya sudah masalah itu. Jadi sama masuk akalnya. Kalau secara terminologi ya benar mayoritas sahabat. Quran itu tidak pernah memasukkan Yahudiyah, Nasraniyah dalam istilah wong-wong musyrik atau wong kafir. Istilah spesifik ya halal kita. Paham? Tapi logika Ibnu Umar juga masuk akal. Bagaimana mungkin seorang yang meyakini Trinitas orang berarti musyrikat? Akhirnya sahabat masuk akal juga. Separuh nanti. Yang nanti saat ini separuh lah, cuma kita kan orang payu jadi orang Rabeni. Tapi kalau di Timur Tengah biasa dulu ya secara rapat pertama nikah juga masih, kita biasa. Kalau di Timur Tengah biasa, tuan-tuan pangeran itu boleh bendaan ngomong Inggris semua orang. Nah, ini ngalah-ngalah kan rapayu, menengah. Mengkodoh Islamnya kadang rapayu, kadang tonggo radu kan. Tapi ini cerita betapa polemik ijtihadiyah itu masalahnya ulama, sampai nggak usah Tapi kita harus punya pakem. Misalnya pakem masalah kawin, tujuan kawin tinggal dino. Ya wis pira-pira gelem kawin. Ya itu aja pakemnya itu. Soal polemik khilafiyahnya kayak tadi antara Ibnu Umar dan mayoritas nopo. Sehingga dengan argumentasi ilmiah ini orang kok perdebatan Ibnu Umar yang satu melawan mainstream para sahabat yang mayoritas tidak usah begitu. Tunjukkan dulu hujah ilmiahnya. Ternyata setelah ditunjukkan hujah ilmiah, pendapat Ibnu Umar masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang meyakini Trinitas tidak kamu katakan musyrikan? Berubah apa sahabat? Iya. Akhirnya ya sudah terus 50-50 akhirnya. Sampai terakhirnya per generasi sahabat apa? Ana sahabat yang bedik-bedik yang ya soleh tapi urusan wedoan di koleksi akhir juga dengan wong soleh. Tapi harus kadung. Ya harus kadung. Ora apa-apa beli oleh. Ya ada yang ya, tapi kan lumayan. Apa mindset orang berpikir jadi rubah. Jadi ini penting kolaborasi karena sekarang tuh orang itu kalau sudah istihad itu merasa paling benar terus yang lain terus. Nggak tahu kalau terang ini dan alim-alim tambah paham. Etika istihad itu satu. Hanya begini kata-katanya ulama usul fikih dulu. Madhabuna sawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilul shawab. Ini mana tadi. Jadi kalau orang usul fikih dulu, misalnya saya berpendapat, madhabuna sawabun, pendapat saya benar. Tapi yahtamilul khata' mungkin salah. Tapi kalau pendapat Anda salah, tapi mungkin benar. Pokoknya dipek menangi dhewe. Ya aku akoni, aku menuso. Tapi pendapatku benar mungkin salah. Lah aku ya salah sih, mungkin benar. Ya sudah gitu aja. Jadi dulu kalau ulama itu kalau debat ya, madhabun sawabun
Ya ngakoni dene yang tampil foto, mungkin salah. Tapi nak mas buka foto yang tampil sholat. Akhirnya kancane muni ngono bisa. Nah, cara aku jarang ngono kayak putih bener, tapi ya mungkin salah. Nah, kamu karuan salah, tapi ya mungkin bener ya wis padha mulai dongan-angan. Lha coba ya kayak Abu Hanifah tadi. Oh, wis mulai kok Mekah atau orang Mekah ya wis mulai. Ya sudah wis oleh nglakoni poso wae. Fasiyamu salah satu ayam mil haji wa saqatin idza. Dari jeneng Indonesia, wong rokok omah jenenge yo rong napa? Mulai. Ya sudah itu terus jadi masalah apa? Ijtihad. Paham? Dan itu mulai zaman sahabat, zaman Imam Syafi'i, zaman Ahmad bin Hanbal, atau zaman Sufyan Ats-Tsauri itu generasi yang sekarang ada sinten angkatannya Abu dan Muhammad Usaid Alawi itu dulu zaman tak ceritanya. Ketika Masjid Haram adanya dan Muhammad dulu itu imam Mekah juga ada juga dan niki. Itu dulu ada perdebatan. Khutbah pakai mic itu sah apa enggak? Perkara itu gegere rekaman ulama. Alasannya dalam kitab-kitab fikih, syaratnya khutbah itu orang 40 harus dengar suaranya khotib, harus dengar suaranya apa? Khotib. Nah, sekarang dengan adanya mic itu tidak suaranya khotib yang didengar, tapi suaranya speaker. Mereka diandekan wong ora tak speaker enggak terdengar. Akhirnya ulama sing daran, yo nganggo speaker lah tapi ngomongnya sing banter. Dengan pengandian pomot apa speaker tetap krungu. Dijual tenan ramai ini kabeh. Mergo ning speaker tetap bunga. Tetap apa? Bunga. Tetap dengan pengandian atau speaker krungu tetap apa? Wah, yang rusak tatanan. Akhirnya Abu dan Muhammad saya alami daran ya rusak. Dua tak bareng dibantah. Anak ngono ra enak wong kacamata anak atau maksiat. Kok gak delok wong dokter tapi delok foto. Mane santri toleh-toleh sing nakal nek delok cawe itu delok gambare ning ayang-ayang banyu derene mau delok gambare napa. Nek ngono maca motor atau maksiat. Kok ora tau delok wedok tapi delok napa? Percaya beda Muhammad. Lah nek ngono ya bener dene ora tau maksiat wong kanca motoran mesti soleh ora tau maksiat ora tau delok wedok delok kanca. Tapi nek transaksi yo batal terus ora tau roh barangnya. Ono ae bocor. Jadi lepas kok haram delok wong wedok tapi masuk ilegal napa? Perdagangan. Mergo nek dagang rasa terus. Nek syaratnya dagang kan harus melihat yang dijual. Wah, cepat banget. Terus cepat tetep ae kalah be teknologi. Ya tahu susu ya nganggo dhewe-dhewe. Ya lali materi napa cepat. Cuma kami kalian yang Iran nak haji ngantemi setan nganggo swandel nganggo jam butuhe lorong. Ancam itu polisi orang mati nganggo tembak. Repot daripada orang dia. Wah, nganggo watu rapati mati setan kurang serem. Itu nganggo tembak. Susu modern. Wah, nganggo nuklir malah mati. Itu malah dibom tiba. Yang bener ya aku setane dan teman-teman. Kok haji ini nganggo duit korupsi. Jadi dari kanca kula Gus sampean kudu fatwa secara hukum. Khusus koruptor itu dalam jumlah rawat. Mbak kancane dan teman-teman. Ke koruptor yang setan tidak itu jenenge apa? Enggak bodoh setane dan teman-teman. Sing rukun wae. Ya sudah masalah istihad itu kayak begitu. Ya masalah istihad itu kayak jadi lagi madhabuna suwabun yang tamilul khotok tapi wa madhabuka khotokan yang tamilul ya sudah begitu lama dulu nanti ya sudah kalau ketemu ya salam-salaman selesai karena sama-sama istimal ya sama-sama nopo ya kalau sering ditanggerti Gus Ciri nopo jenara gelem imami kalau nanti hari jarang imami ya sudah imam sampai imam masjid sampai nanti tadi dia tombol-tombol itu kan kalau imam itu kadang mengenai ngaji pulau. Ya, tapi fadilah imam kan wadah bergajaran itu gede. Ya, bodoh fadilah wong alim tawaduk belum jadi makmum juga gede, bodoh aja. Kalau nak wong alim jadi imam itu wajar, tapi wong alim belum tawaduk jadi makmum itu ya aneh. Ya, aku lewat jalur tawaduk, jadi gajarannya gede, tak perlu tanggung jawab. Tadi makmum agak perlu tanggung jawab. Betul ditulis tawaduk. Lho nek kaya rugen wong ra pinter-pinter kan misale makmum larat ditulis tawaduk wajar makmum. Jadi kalau nak makmum dia ditulis tawa. Anak rugen biasa. Statusnya apa? Ya aduh nih. Ya
Ya sudah semua ulama begitu dan dulu sahabat juga begitu, banyak yang alim-alim nggak belum jadi imam. Alasannya ya tawadhu ya macam-macam. Enggak perlu diperdebatkan. Wong alim problem imam, wong alim enggak usah. Ya mulai riyen loh. Paham ya eling-eling ya. Masalah ijtihadnya ulama itu jangan sampai jadi polemik. Karena ulamanya dulu saja yang khilaf dari madhab naswa yang tamilul khotok, wa madhab khotoon yang tamilul sunnah. Alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah. Alam taro orang-orang sira, tandur tegese orang-orang sira kaifa kali kaya apa daraba gawe sapa Allah. Allah gawe masalan ing siji perumpamaan to ing siji percontoh. Wa yudaru lan den gebata niku sange dawuh masalan apa kalimatan thayyibah, dawuh kalimatan thayyibah. Yen niku kalimat sing thayyibah. Rupa-rupane kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah kaya kaca jarotin thayyibatin kaya dene wit sing bersih sing kuat utawa sing napa sing layak utawa thayyibatin ingkang apik ya te sajaratan thayyibah ya te sajaratan thayyibatun iku anak lawas iku wit kurma asluha utawi dasare wit kurma iku sabitun membujang utawa tetep fil ardi ing dalam bumi wakar uha utawi cabange naklah wisnuha tegese cabange naklah utawa jalan-jalan nakal itu ditama ing dalam awang-awang, ing dalam dhuwur. Tuti ngekek yo apa sacara porti tegese ngekek apa sacara ukulaha ing buahe sacara, taman ora tegese ing buahe sacara. Kulahinen ing setiap saat. Bi'id nirabbiha kelawan idine pangerane sacara, bi iradatihi tegese kelawan iradai Allah. Kadalika kaya mengkono-mengkono sajaratin thayyibah. Kadang jika kau mengkono-kono sajaroten thayyibah kalimatul iman itu kalimat iman. Maknanya kalimat iman saat kita tetap di qalbil mukmine ing dalam atine mukmin. Wa amaluhu sing amale mukmin yas adi bisa munggah apa amal lan samae maring langit. Wa yanalu lan perkoleh ing mukmin apa barokatuh apa barokah ing amal wa sawabulan ganjarane ngamal tikuli waktin ing dalam saben-saben wektu. Wa idribulan gawe ayu bainu tegese ngrangno sapa Allah wa alam taala ing biro-biro contoh. Linnasi maring manusa Allah gumno tenan biasa karuna gelem eling sapa anak. Ya tak iku kira golem nampa nasihat sapa anak, payu minu nama gelem iman sapa anak. Wa matalu kalimatin utawi contone kalimat kobisaten kang elek. Ya te kalimatun kobisa kalimatun kufri kalimat kekafiran. Iku kasajaroten kaudene wit. Kobisaten ingkang elek. Ya te sajaroten kobisa alasan doliku kanto. Kok jenis wit pahit sing karo gunane. Ustut kang iso den tarik dijabut apa wit. Iki jenis wit merambat sing gampang dicabut, dipangan kewan yo ora seneng, dipangan manusa yo ora kena. Ustuk silat tegese iso den cabut apa saja roh min fil ardi sanging dhuwure bumi. Malah ora ana tetep keduwe sajarah sing bisa. Mingkara ora ing nggon tetep, mustaqor ing tegese nggon tetep basa batin lan nggon tetep. Kadali kali mengkono kalimatan bisa, kalimat kufrite kadali kali mengkono sajaratin bisa. Kalimatul kufri te kalimat kekafiran. La sabata rano tetep iku mujud lah kedhe kalimat al-kufri wala faralan ora ana cabang iku mujud wala barokatan ora ana barokah iku mujud. Kitab itu gawe tetep utawa gawe tek sapa Allah alladzina amanu ing wong sing iman bil qauli sabiti lan pengucapan sing tetep. Iya te al-qaulu sabit utawa iya te kalimat tauhid iku kalimat tauhid. Fil hayati dunya ing dalam penguripan dunia fil akhirat ing dalam akhirat. Fil qabri tegese ing dalam kuburan. Lama ya salu semangsane takok gum ing alladzina amaru sapa al-malakani sapa malaikat loro. Arab bihim takok sanging pangerane alladzina amaru wa dinihim agamane wa nabiyyin lan nabine. Payu jikuna moko jawab kabeh sapa mukminun biswafi lan bener. Kama fi hadis sahihin kok ing dalam hadis Bukhari Muslim. Kama fi hadis syaitani kok dene ing dalam hadis Bukhari Muslim. Wayu tilulan nyesatno sapa Allah wa adzali mina ing pira-pira wong dolim il kufar tegese nyesatno ning wong kafir. Para saduna mengko ora entuk petunjuk sapa kufar jawi mari jawab diswafi kan bener. Kaya uluna bali ucap sapa kufar lanat diri ora ngerti kama fil hadis. Wae karo lan nglakoni sapa Allah nglampahi mak perkara ya tau kang ketakno sapa Allah iman. Wong kula terus nami sing masalah ijtihad sing kalimat tauhid. Niki kula terus akan ijtihad beda itu tidak hanya masalahnya ulama. Dulu itu nabi-nabi ijtihadnya juga nopo
Tidak, sama tak cerita. Tenggene Quran wonten ayat Papa Hamna Sulaiman ini. Sebutin itu. Wadawu dawa Sulaiman nakit yahkumani fil harti idna fasyati wonamul kaum wa kurna li hukmihim syahidin Papa Hamna Sulaiman wa kullan ataina hukmaw wa ilma. Nabi Daud niku duwe anak jenenge Nabi sinten Sulaiman. Secara senioritas tentu Nabi Daud luwih senior mergo bapake. Mergo napa? Nabi Daud di bojo itu 90 napa? Sulaiman nyanyi 1000. Kene sitok ae ora. Niki kalau mbok kakean bojo kok bingung mikir bojo Nabi Daud itu nggih keliru. Dari pangeran wakulan atena hukma wa ilma loro-lorone tak paringi ilmu lan pengetahuan yo diwawasan. Tapi bareng dites pangeran teporo sing keliru. Ini masalah istiadia. Jadi kok ana wong cara saniki nggih setengah bahaya umur 35 ngajak anake cilik. Anake wong berbentuk raine. Cah cilik ra rupane padha kan anak Mustafa ben oke cara cilik ra padha. Lane nganti ana film bayi tertukar mergo cah cilik raine napa? Sing sitok adike yo gowo bayi. Walhasil bareng didakok ning hutan utawa ning ladang cara piye to. Dipangan serigala itu go mlayu. Ya pas wong loro golek kangkung pokoke boke ku mirip. Sing jare sing kubro sing dipangan ku anak, berarti sing yen iku anakku. Sing jare sing sitok yo ora ditimpangan kok. Anakmu sing utar ku anakku tukar. Barang tukaran lapor ning Nabi Daud. Lah Nabi Daud itu penak. Berhubung sing meyakinkan sing goblok, ya sing ana sing goblok. Karena cara meyakinkan ya pokoknya walhasil cara hujahnya ilmiahnya meyakinkan ya Pak Aton goblok wae menawa anak. Gak trimo sing goblok. Gak kasil. Karena Sulaiman preman dan lain preman. Orang gue geger dari Nabi Sulaiman. Yo diketok dibagi loro. Barang muni ketok dibagi loro dari sing sukro dari sing cilik. Dia lagi, gak ono anak ame anak. Bareng muni anak malah fakodo ni sukro. Nak ngono boe tenan. Bukan merasa anak itu anak ketok oleh, berarti boe dia gitu. Jadi Sulaiman cara berpikir bareng apa diketok itu sing jiret-jiret sing sukro. Ampun pun boten anak kula lah anak niku. Sing kubro guyu ya. Akhirnya yo Nabi Sulaiman, wah naluri seorang ibu gak mungkin bagi ketok kok tenang wae. Fakodo li sukro, dikekno sing ngrasa setuju diketok. Apa kata Allah? Paham Nabi Sulaiman. Akhirnya keputusan terbaik yang dipilih itu Sulaiman. Jadi masalah istilah itu normal. Nabi Dawud sing nabi bantah-bantahan be anake pinter anake. Ban setengah. Nah contoh gayane preman. Yo ketok wae kan preman. Padahal kan. Lane kula ngiyai itu kadang preman mergo Nabi Sulaiman preman lu bener timbang sing kusuk. Lho nggih lho kiai misalnya kiai rata-rata kan yo melarat. Ngono ku ana wong numpak mobil, karuan di mobil. Yo donga jabur iki diberti dikek sugih kono kok malah. Ngono gara-gara nuruni lho. Aku lho preman cangkemmu sugih kowe yo aku. Nak donga yo juga aku yo kowe lah, nak donga yo bener lah bener aku wae tak warai. Tetep ae dijak ingat tenan, kowe ini sampe jembar suara ini kan. Karena jembar tamune kowe mobil. Udene ra depo terus jawa motor tuwa macet. Kowe premanan nae ngeten sampean cek ngawure yo jembar jenengan. Ya aku sing jenengan iki jembar jenengan. Urusan rezeki jembar apa? Jenengan, tapi nek urusan tahajud ibadah ya jembar kula kiai. Kula warai carane untuk duit sampean tak warai carane tahajud dari barteran. Ora kok malah kiai ini tetep wae. Yo kula jam-jam YouTube lho piye kan. Karena kata mati ade nesek sing mati. Wale cuma mahabbah. Itu kudu cita-cita ra karuan kok. Ini menunjukkan dari riyen masa ijab Nabi Daud itu sudah punya istilah, dia salah. Sing luwih dibener pangeran sinten? Sulaiman. Malah ketika ada pangeran, wa kullan ataina hukma wa ilma. Pada dasarnya Daud Sulaiman statusnya padha-padha ngalim. Artinya tidak bisa dipersalahkan. Tapi spesifik yang bisa diikuti paham ada apa? Sulaiman. Cuma trik-trik ngadepi hukum tetap canggih sinten? Mulanya nabi-nabi juga ngalami masalah-masalah istihadiyah dan itu tidak apa-apa.
menjadi polemik ilmiah murni boten masalah. Paham ya? Terus ini benar-benar ngerti bahwa masalah-masalah beda pendapat, masalah macam-macam, ini kuwi masalah-masalah yang klasik. Yang penting kita duwe al-hujjatul baligha, ana kepastian hukum. Misalnya kepastian hukum, tidak mungkin seorang ibu kok tega mateni napa anak. Ternyata sing jelit-jelit sing sugro tenan. Oh, boten anak kula lah pokoke anake niku. Boten sak ketok, sing tenang ketok napa? Mulane wonten cerita ini teng ketoprak. Jadi itu inspirasi sangka cerita Nabi Dawud Sulaiman. Walhasil di situ ada seorang raja di putra mahkota. Putra mahkota ini itu sing ganteng kita ini setan sing mendo persis kaya anak. Terus ajare wis nonton di sing anak iki bingung tenan. Napa mirip yo sarang sapa wae ra to. Sakira ono penasihat ini gampang. Gampang mungkin kula sing nakani. Tenang. Jadi si setan sing mirip anake di putra mahkota ditekakno di depan umum, di depan istana. Anake rojo itu sakti-sakti. Ciri khasnya anake rojo itu sombong toples. Semane setane beda tenan. Langsung mlebu blesek dituthuk agak menisa sebab apa. Jadi kalau ada setan yo goblok. Jadi dia kali, itu berbutoknya ditutup. Wah jelas aku ya anak itu orang berdua apa? Coba padahal dia kali. Ciri utama anak rojo itu sekti. Ciri ini itu berbeda apa? Saya nggak berkira untuk lebih besar. Tutup. Jadi itu ya trik istilah. Ya akhirnya diputus orang anak itu nggak sempat bunyi. Paham? Ya itu sudah begitu. Ya itu bagian dari ajaran kita. Paham? Bagian dari apa? Ajaran kita. Kau dilulanya sama sopo itu diminang terotong kalau main faro lagi sing terotong kafe. Kalau ada guna mengkora itu untuk petunjuk sopo faro jawab mari jawab soal bilang benar. Banyak guna kalau ucap sopo kufar lana diri orang ngerti kamar hasil kau dalam hati. Pada parulan lampai sopo main perkara yang tahu kamar tanah sopo mau